mari ngopi genti tanda gai lur dibujuin toh. Ya gini iki lho wis Surabaya nek kualat wong Kediri diplang-plang marane saiki dandan tulung saiki. Ning tulung agung ya. Koyo pas iki lho kok yo pas momene ning rekreasi. Kelakre ambrol karo Bagus. Bagus. Konek. Morlap lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Sekretaris Jabar Kenalur di Kediri. Posisi cargo. Di cargo Kediri. Ditangkap sama orang-orang Kediri. Begal dulu pakai apa cah hitam. Solidaritas tanpa batas romansa supir truk Kediri dan seluruh lintas RSD Indonesia. Pak Begal. Mantap.